mripate milang milih esok minggu jiwat gawe sengsem kang mulat busana nira sutra mangga warana lalangan beksana kemah jogetan kanca Marobik yuk oke kanan kiri mripate milang pilih seminggu jiwat gawe sengsem kang mulat busana nira sutra mangga warana lalangan beksana kemah jogetan jamu godhong telo suwi ra ketemu pisan ning ati lega suwi ora jamu godhong kecubung suwi ra ketemu pisan dadi bingung rene Mas Wif rene ya kaya mangkene ger yo lestari budaya manggung ya yo oke yo ya go yo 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 yeah, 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 yeah,
Hey. Ahoy! Oh ha! Yo! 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 Oh! He! He! Nah! Nah! Ha! Ha! Nah! Ya! Ha! Ha! Ya! Ya! He! He! Nah! Nah! Oh! Oke, monggo katuran winara Pak Ipung. Oh! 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 He! Yo! Yo! Oh! Nah! Se! Se!
yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Out. Mutu seneng alok kurang bangu munggu ing sesrawungan prayoga dumatine jarawana golek saumpama luwe becik kuyap rukun amung rasa anggia sesekaan belum pakai ala-ala usik yeah, yeah, yeah. Here, here. Off. Yeah, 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 yeah. Rồi. Hô à, hô à. Nà. Yeah, yeah, hô yeah. Yeah, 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 yeah. Nà. Hô yeah, hô yeah. Hô. Hey, no. Hey, no. Iya, Mang. Kula padha sing ati-ati para sadya. Para prajurit lestari budaya, Mang. Iya, ayo mangke tolak kapringgelan yo, Mang. Wos. Oh, hey, oh ah, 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 out.
yo. La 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 la. Oh. Oh ah oh ah oh ah yo ya oh ah oh ah yo ya oh ah oh yo yo. Oh. Hey ho. Lestari Budaya. Monggo-monggo para rawuh para dulur katuran pinarak katuran pirsani. Nova Audio lan ugi kanca-kanca YouTuber, kanca-kanca pedagang sedaya. Dek jaman berjuang jora kelingan anak lanang biyen tak omeni saiki ana ngerti jarene wis menang katurunan sing digandeng Oh!
Allah. Allah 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 Allah. Ayo. Oh. Iki sapa, Mas? Hop. Nah. Ayo. Iki lho. Ayo Pak Suci. Kaya apa lho Pak Suci? Kawan cine bos tanggo anglaras wosok mewis aku narik budaya darmo kapinondro karawi tanah baru tambah itu terus baru anyang kai pregiatan ambo sadi ayo ojo kembang presmu dia dia sarono nyoto wancine wis tanggo anglaras wujud mawis ya gunaring budaya darmo kapinondro karawi tanah baru tangga itu terus baru anyang kai pregiatan ambo seni ayo ojo kembang respo dia sarana yo mas play hoi oh iya Pak